iki masih dengan Apa mereknya? Gosong top. Pira sak penganune? Iki mae esuk apa wingi? Iya isu. Wingi esuk. Aku tuku sing 80 asik khusus dengan Lek. Apa ki sok angel ae, Lek? Anu, Lulangan ka lho. Lulangan karo grinting ngono kae. Walah. ono obate. Aku sik tuku sik kuwi. 70. Heeh. Nang mati ora? Mandi nek sik kuwi. Mati. Mati. Nek lulangan menggo gramason kan ora kodal. Ha to. Ulangan. Kuwi kan. Lulangan nggo kuwi aku. Nek lulangan jan mandi tenan nek karo kuwi. Tenan, langsung kelet. Wah, dina wis kuning lulangan karo ginting kuwi yo. Ini tuku gosong top telu. Primo telu. Terus tangki. Nek Supremo ngono Supremo yo nek Supremo gak ora kodal iki lulangan apa yo. Ah iya. Nganu. Batsukat Batukat karo tangki ni. karo tank ini. Tank ini siapa? Suwanian. Ayo Pak komando coba. Anto. Heeh. Yo dhewe to. Karo belakangnya apik kuwi ya. Aku esuk mau lu gasi kae ngeteri badar mau. Nang, Manggung. kowe Bali, kas Bali ae. Endi? Liwat kono Bang. Urung gak arep mangkat setengah 6 kae to. Aku turuan Jopo to. Nah, keturuan jaba kae. Aku genah kok. Oh. Aku ora takon Jopo ya. Sak ketone nek gelem telaten insyaallah mari mung serap kecepit tok kuwi kok badar kok. Apa? Ora pengapuran kok. Serap kecepit iki. Nang ngono ngarani po. Saikhlase. Asik kan bojone jauh alhamdulillah ya mari to. Ah iya, aku mau temen kan. Wah, guys. Ning badar wis setahunan ono lho mong kok. Lho serap kecepit kok. Udah nak 7 sasinan kae. Wih. Oh. Antok ni. Lek go nyari gini. Apa super apa kan gosong top. Ya. Ora tekan akar iki. Ora tekan akar e. Nek Supremo kan tekan akar. Supremo. Nek sauntara ya rek ngene ya. Supremo. Sing ndi? Ayo kabeh carian iki.
tulung lagi sekarang tolong. Toto ya. Dengkule rong anu men pletot-pletot. Ah wingi balike sambat loro dengkule medun rapas ae. Wingi ane kae. Kalau lulus seperti. Nek sing nggon mut kae wah tenan. Lek nggon mbek uga ono suket tok. Nggon sik mone nggon bekas ora tak semprot. Nek sampe-sampe tak nggon mbek kuthok kae dhuwur. Mentik ra ono sukete tak semprot. Ngarit nek iki ane. Baru tujuan. Oh jual. Sing rono niku nyoto karo nganu kuwi. Apa? Mahmud. Mut kuwi kok. Iya. Aku nembang nembung mut dia bang aku tidak. Mari kita nggak usah jimes kuwi. Jangan num sekete. Lemu tenanan. Jimes itu. Lemu tenanan. Wonten aku ngerti wong ngarite deng tak elekke niku pun Dimas Mas dupene mon. Dengok. Jadi sisiannya rapakan itu. Ah iya ya. Kita esuk ora dingane ya ki ya. Kompor mau awan. Oh. Ngomong tak esuk tak bakal suket. Pukul luhur tak kompor. Ada bilangnya asar makan suket meneh. Bukan mari sing akeh. Heeh. Karepe asare ora bengi tok wis asine wis apik lho. Bengi tok wis apik. Kelihatan matahari. Kepidak. Alon. Terus. Alon, alon. Kidul dampingi, Wan. Mahlalian itu pasti mahlalian. Iki. Ini apa sih? Lemu tak tarik ini anjing. Yo mending aja disemprot iki kok.
Ana Muntahari ya. Oh.